Pandhita kang kakaya wangse pindha kumbang ngisep madu sarining tawang. Yang keling kangkung peksi miber Mecarno ngelmu kang sanyata. Samar pamoring sukma sinuksma winasya ing asepi. Pambukaning marana. Ilahe awigna mastu purnama sidhem. Aum awigna mastu purnama sidhem silat mrih nyewang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung langining mlebes tumaksil stantun lampahing buddha jinantara tutara katela tetula tulat mrih labdeng parabdya. Winisuda ngupama parameng niskara karana tumihing jaman Purwa. Gangga gangga trigangga durga mendhak kala sirna. Pinardi tameng lalata mangka tekapusana aning wita tawurung perlambang matumbu-tumbuk. Marwa wanggu panggang panggunggung sang marwahing kota segebyar dumadining mayang Purwa. Purwakaning kandha linahari runtuting basa dongeng kena ngemu surasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa mung samung rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis kagelar emadare pagelaran ya kujat namriksan pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Darma Iwang Kartika wis nurba trating awusa sahari aratri angindra bawana prateking tusina gilir kepandi. Oh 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 oh. Kang satempat dadi tanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Redung lan tangkar tumangkar isina rambun toya jah pating krembyah. Dadaya padhang kutu-kutu alang ngatoga. Burun ono yang burun toya dado benan antan pejalan. Padang terawangan sinari sang gebang renang kang arsa merbawani jagat. Mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalingan wukir abang mernganga. Lamun kaeksi yayah dilat-dilata bumi. Saya dangu sumurup sang gebang araka. Katos meblakanan kirang abang esmu jenar kapur bawan sinari sang gebang basanta. Tanah bentuk katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru maya-maya. Bojong gunung kimuran gedalu kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu suleng kawula dasih dene arsa ngupya buka garep sawahi. Angluhur sira tanah wedhus sinambi sendonan. Sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawanah nopi rembagan Samarawangi. Sanggang arpa sedangu saya inggil bos katon sinar jagat ringing papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sangir bujada arep betejar berkekuwung parandi datan wonten ingkang amadharing kekunging pertapan kutha Runggu nriki sijing pecraban kemapan wonten sak ereng-ereng ing ngarga kutha Runggu kang kebawat keperintah wewengkon negari ing Ngastina. Negari Ngastina wajaking puluh banjaran sinasapan toya benawi kinambi ombak samudra benang langut kang tanpa pagut. Pegating maning akapanto uruting cakrawala, wane-wane jakrek ing wisik samane kinebeng jurang, corong kinebung sirup. Kinarya sing peksilawen yang sarang burung. Wonten ugi pasiran tersasun sembarke beganing pasir kebelar garis pinggir, tanem tuhang rembuyung. Royo-royo karang kitri, rowe-rowe ron kelapa bumi subur, pasidan mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung bonjengan ngrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtane. Iling kang kinawruh para playune kang tinampi waduk binandung bendung kinaruh hemleni sawah. Yang pategalaning Narakisma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sajengkang sela. Sada tunandurang kang murakabi pandya Bathari Slanggelar pasabinan yayah Rukmi sarek kang pinanggup Pratiwi. Pategalan renengga Palawija ingkang angrembuyu godhongane. Ambeyek wae nganti kaya manglung, manglunga wit-witane. Pala kependhem, pala kesimar, pala kemantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon raja kaya dewen sansaya rembug lamun sangaglare manggonan. Prandene mangke madreng pecraban nedeng awontenaken dintening mawiyatan. Wisine bosagyane para cantrik manguyu jejangga. Prandene mangke sang tapa begawan Kesawa siji nggih pandhita ing kutha Runggu. Nampi rawuhipun pandhita ing saka lima saha nalindra saking tlatah Sabrang srayaning negari Ngastina. Prandene mangke mulan sanggane para cantrik samya ngangsek bisa wani. Mangkono ngelmu sanyata saknyatane mung weh rasa ping ati bungah ing aran cuplo sukeng tias kalamun denina nora kaya si punggung gareng anggongku mrunggo ugungan sadina dina ngremehke matane urip. Sinaranging maruta kumaregem gareng anggongku mrunggo pindho matane si Mukso Prandene paksaku make Langgeng bawana langgeng sinunggih tatana warat nuwun mangke ta penemban. Teka damel kaget sutanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Wondene sak mangke wonten ing pertapan Kutha Runggu. Wonten dinten ing pawiyatan sakmenika ngen kula ngawontenaken wedharing ilmu sabda pangandika dumateng Sang Hyang Para Cantrik Manguyujangga Cantrik lan siswa-siswanipun inggih ingkang abdipun Kesawa Siding pertapan Kutha Runggu. Dumadakan manah kula cumeplong prasasat kadadiri kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Wondene sakmangke kula nampi rawuhipun pujangga mboten mangling ing pandulu sanajan nedheng saweg sepisan menika kula wanuh kelawan paduka Sang Pinandita. Nanging ing sakmangke kula sampun saged sumerap lan kula ugi saged ngraosaken bilih ingkang rawuh menika pandhita ingkang teka luhur kawekasanipun ageng perbawanipun pramila damel cumeplong raosing manah kula penemban. Nuwun mangke penemban mboten mangling menawi mboten lepat paduka menika pandhita ing pertapan Soka Lima, inggih pandhita ing pertapan Soka Panca, inggih paduka Sang Pinandita Sang Tapa Begawan Durna, inggih Dahnywang Durna, inggih Sang Resi Kumbayana. Peparapipun mekaten penemban. Gage ajeng getak napa mboten? Ora sah. Niki mumpung papan panggonane kempel ngeten nggih to. Ha, sone mesti seru. Arek kae. Oleh oleh kena selaru gembal manyar-manyar. Duk nang drungkul wana alas dadi wana. Kamana kula keprit kantil bututing selikur. Oh, ladalah. Ya. Ora pangling kowe. Sang Begawan Wisa Kasidin. Sinten? Wisa Kasidin. Didi penemban. Wah, jan panjenengan kok klera-kleru. Klera-kleru piye lho, Ger? Kesawa Sidi. Senes Wisa Kasidin menika senes. Oh, nggih nggih. Anu ya. Oh, kowe Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Inggih, kula pun Kesawa Sidi penemban. Oh, lah salah. Ya, kowe wis ngerti karo aku. Inggih. Senajan ten nembe aku pisan iki ketemu kelawan kowe, senajan to lagi wae sepisan iki kowe wanuh kelawan aku. Kesawa Sidi. Ana ing pertapanmu kene yen pertapan Kutha Runggu. Oh, gawe kaget sartane gawe pengeram-eram rasaning Begawan Durna. Ning atase kowe iki pendhita, kowe iki jamak lumrahing menungsa lho. Sepira ta dhuwure ilmumu, sepira ta dhuwure kawruhmu, sepira jembare jajahanmu ibarate kowe Nalendra. Oh, sing suwita ngresamu ki ora mung jamak lumrahing menungsa, ora mung satriya. Malah iki kok kewan-kewan barang ana ning kene iki. Marga satwa ngono apa piye iki? Barang ngedeke sekolahan apa ora ngedeke kebun binatang kowe? Inggih, sekawit kula ngawontenaken pawiyatan menika cantrik kula kaleresan bangsaning para sata kewan, mboten namung satriya, langkung-langkung Nalendra, malah ugi bangsaning para jineman ugi suwita ngersanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Wah, pancen bener, pancen bener. Anak Prabu, wonten dawuh penemban. Ah, ya iki sing digoleki. Menapa? Ya iki sing digoleki, mergo senyatane aku diutus karo anak Prabu Duryudana kuwi. Ah, aku ki nan mbubarake pawiyatane Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Wah, lah monggo mawon. Tinimbang mengke ngececeh rembug, ngececeh utek, ngececeh pikir. Saderengipun Begawan Kesawa Sidi matur ingkang kathah-kathah, lah monggo pun bibaraken kemawon pawiyatanipun. Kosike, kosisik. Aku ki wataking pendhita, aku ki wataking brahmana. Derajatku ku wis pendhita, dudu wis Nalendra, dudu satriya. Hi. Aku iki kudu nggunakake rasa pangrasaku. Ngono. Ya senajan aku pendhita sing luwih kondang bangane Kesawa Sidi. Oh, nanging aku kudu nggunakake rasa pangrasaku. Teges aku ki kudu bisa nggunakake kengaran empan papan. Oh iki, iki. Kok tiwas aku omong Okeh-okeh tiwasane aku nundung, tiwasan aku mbubarke pawiyatane Sang Papukan Kesadi. Kesawa Sidi, mengko nek dheweke ming maringi atur kelawan aku ingkang gawe sengsem atiku rak malah aku dhewe sing wirangan. Anyar nang. Ih. Lah kersanipun tak rembuke sike. Oh lah monggo, monggo. Kesawa Sidi. Kula nuwun wonten maring dawuh penemban. Sadurunge kowe mbagake kelawan rawuhku ning pertapan kutha Runggu kene. Oh, luwih dhisik aku arep ngaturake salam taklimku katur ana ngersamu ya Kesawa Sidi. Oh. Ih, mekaten. Ya. Kanthi lila legawa lair lan batos manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Lair terusing manah. Kula nampi menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka Sang Penemban Durna. Ya, ya. Sembahmu tak jaluk. Inggih, inggih. Sembah bekti kula kula aturi nampi Sang Penemban Kumbayana. Oh, bagus, bagus. Kowe pendhita nom. Inggih. Kowe pendhita nom. Teges lemu madeg brahmana kuwi durung suwe. Kowe iki pendhita anyar katon. Kamangka Begawan Durna kuwi nggonku madeg brahmana kuwi wis mataun-taun. Inggih, mekaten. Iya. Kowe malah wis ngerti marang kondangku, kowe ngerti marang pertapanku. Pertapan ing Saka Lima yang pertapan Saka Panca. Oh, ning atase wong manca negara wae durung ana. Ya ana salah sawiji sing mangerteni pertapanku, ya mung lagi ngerti kondangku nanging jeneng pertapanku durung ngerti. Ing atase kowe mendita anyar katon kok wis ngerti. Ih, mesti kemawon mekaten. Kula menika menawi badhe ngedegaken pertapan utawi pecrabakan menika tartemtu nindingi dumateng kawontenan sakiring kananipun. Ngono? Inggih. Kula mangertos menemban. Pertapan paduka pun pertapan Saka Lima menika rumiyinipun wujudipun wana, wujudipun alas. Wujude alas? Inggih, menawi mboten lepat menika sak mangertos kula. Wana utawi alas menika winastan wana Saka Panca ya ing alas Saka Lima. Rumiyin wana Saka Panca menika wengkon kebawat keperintahan negari ing Pancala Radya. Ingkang madeg Nalendra inggih menika Sinuwun Prabu Drupada, inggih Sinuwun Prabu Sucitra. Rikala semanten paduka Sang Penemban Durna menika dereng kathah nggadahi siswa putra, awit ugi dereng kagungan sawijining pertapan ingkang badhe pun ginakaken minangka sarana medharaken ngelmu kang saknyata. Rumiyin siswa ingkang tansah sumandhing lan putra siswa kinasih paduka menika pun Raden Bratasena Satra ing Wukir Tawu. Rikala semanten paduka ngawontenaken sayembara ingkang winastan sayembara Saka Lima. Sinten to ingkang keduga saged mbabat wana Saka Panca lan keduga saged mbangunaken pertapan. Kengaran pertapan Saka Lima sakmangke keduga badhe pun paringi sedaya kawruh kadigdayan guna kasantikan ngelmunipun Sang Tapa Begawan Durna badhe pun suntak dhateng sintena kemawon ingkang keduga saged lan sagah mbangun lan babat wana Saka Panca kababar dados pertapan Saka Lima menika penemban. Ya ya ya. Wah, lah pancen lantip panggrahitamu kowe. Inggih. Menika namung sak mangertos kula. Bagus, bagus, apik, apik, apik. Oh, la dalah. Ya cetha kowe Kasidin. Kowe cetha kowe pendhita ingkang oh, tak kira yen tombok teruske nggonmu madeg brahmana ana ing pertapan kutha Runggu kene, tak kira kowe ingkang bakal gawe kekering jagat merga saka kawruhmu ingkang ngedapi-dapi. Ya, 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 ya. Inggih. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak wingking paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Bah. Yo jagat pangestu Kurwayahu Bathara jagat patriya dewaku yo bandaku yo donyaku yo amal-amalku dhewe. Praban Kesawa Sidi. Yen to arep anu kelawan aku arep tepung kelawan panjenengan ingsun. Ya aku iki Nalendra saka negara ing Balerante jejulukku Prabu Sakra Sangkara. Nalendra saking negari ing Balerante pun sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Ya, Sakra Sangkara aku. Inggih, inggih sinuwun. Kula ngaturaken kasugengan sakrawuhipun. Ya, sembahmu tak tampa. Pangestuku wae tampanana Begawan Kesawa Sidi. Inggih, inggih. Sampun kula tampi. Walah dados gumyak kawontenaning pertapan kutha Runggu. Wah, iya, iya. Aku ki pancen Nalendra sing kemagi. Mergo sangka dhitku ki kintalan. Bondo donyaku ki lak tumpuk ning negaraku. Seprapat jagat bondo donya ki kagungane Prabu Sakra Sangkara kabeh. Mekaten ya, mluku kabeh wanita padha teluk karo aku. Mekaten sinuwun. Ya, pun prayogaken rawuhipun. Kowe wis ora kurang kepenak. Ya senajan to pertapan kene iki mambu telek. Mergo sing sowan ki wah, oh, ya ora mokal munyuk barang ngono kok. Ora ya nggo nelek munyuk, nggo nelek gajah. Wah, lah ning njaba mau mah akeh banget kewane. Inggih. Nyuwun pangapunten menawi anggen kula nampi rawuh paduka, paduka menika kirang nuju prana. Mbok ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo pikan Kesawa Sidi. Nyuwun mangke Sang Tapa Gandurna. Sarwa paduka sang pinandhita saka lima nadar ingkang abdi pun Anoman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Oh, iki kaya Anoman ora pangling. Ih, kula ing abdi kendali sada. Oh, lole lole Anoman, Anoman kowe iki mrene iki arep golek apa to ya? Hmm? Kowe iki wis pendhita kondang lho kowe iki. Hmm? Apa ora kurang ilmumu? Apa ora kurang kawruhmu? Tak takon. Kowe iki wis suwijining titah ingkang ora iso narimakake marang apa kang dadi lakonmu. Kowe iki suwijining titah kang ora iso ngucapake rasa syukur kunjuk ngersaning Gusti. Ning atase kuwi wis madeg brahmana. Ketitik kowe isih mampan ana ing kene. Kowe arep suwita ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi kowe. Iya. Iya mekaten menemban. Senajan to kula menika sampun kathah ingkang mestani bilih Anoman iki pun mayangkara menika. Pandhita ingkang sampun kathah lan dhuwur ilmunipun nanging kula ngrumaosi jejering titahing Gusti. Salaminipun kula menika taksih sagah lan kula taksih kiyat nggegulang ngilmu kawruh ngulir budi saha ngasah kadiwasan. Salaminipun kula dereng kabanjut dening ngersanipun dewa tartemtu kula mboten kendhat anggen kula badhe ngudi saha ngangsu kawruh ngulir budi ngasah kadiwasan. Ya apik, apik ngono kuwi Anoman. I Senajan to kowe iki ibarate wong wis isa, ning iki ora rumangsa isa, ning kowe isa rumangsa ora ngono. Iya, iya. Monggo pun prayogaken lenggahipun Nemban Durna. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku Anoman. Sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Sakrawuhmu padha kanthi Basuki lan Raharja lungguhmu ning pertapan kutha Runggu kene. Wah, lah iblis iki. Bedhes elek. Kowe iki kewan lho kowe iki. Hmm? Anoman, ana dawuhmu apa Prabu Sakra Sangkara? Ning atase kowe iki kewan, derajatmu ngono sak ngisore menungsa. Lah kok kowe jangkar mamakmu mok paningalmu kowe ngilani dadaning ratu ing Bale Rante. Ora mengko sikik kowe ratu ki rak yen ana mapan ana ning negaramu Bale Rante kono. Yo. Yen kowe mapan sak pejago karo Anoman, kowe iki ya ibarate derajatmu padha karo Anoman. Lho, ora lalu-lalu. Gelem nampa aturku ya kono, ora gelem ya wis. Ya wis, ya wis. Wah. Ora ana apa-apa kok mah mrinding krungu omongane Anoman. Ya wis Anoman ora apa-apa, prayogake sowanmu. Kaya wis ora kurang kepenak Anoman. Nuwun mangke Penemban Durna. Penemban Kumbayana. Kesawa Sidi ana dawuhmu apa? Sampun ngantos kula kanggep kumawantun saha sampun ngantos kula kanggep lancang anggen kula rasa matur. Jrenyata anggen kula matur menika namung badhe miterang sejati menapa ingkang dados wigati lan wonten paring dawuh menapa. Menawi kula kanggep lepat mau sak mangke kula aturi anyendu dhateng kalepatan kula. Kula mboten badhe suwala menawi kula kedah nampi pidana saha paukuman saking negari Ngastina utawi saking pertapan Sukalima. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran dhateng ingkang abdipun Kesawa Sidi, lajeng menapa lelabetan ingkang sampun kula lampahi Penemban, Penemban Durna. Kula aturi paring dawuh kang saknyata Penemban. Oh. Leng-leng ramyaning kang ndriya liriwang candra katebengan Sumuk ing das katu ritan lemut lemut kabar saning ram reming driyo nawung ong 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 kekewung ing Hyang Wisesa tanana kang kuciwa laras. Kentas waru gembal manyar-manyar do neng junggul wana alas dadi wana. Oh la taala. Ya. Begawan Kesawa Sidi. Sadurunge aku ngaturake panuwun merga sangka praptaku ya rawuh ingsun. Ingkang mijil saka ing pertapan Sukalima. Kemijilan saka pertapan Sukalima. Samangka ditampa kanthi bener becik lahir batin kelawan sing duwe omah ya ingkang kagungan ya ingkang duwe pertapan Kutha Runggu ana ing pertapan Arga Kutha Runggu kene ya jeneng sira Sang Tapa Begawan Kasidin. Inggih nyuwun sewu nglerasaken sanes Kasidin nanging Kesawa Sidi. Oh iya klera-kleru di ngapura. Inggih penembang omong klera-kleru ku gegek gejala bisu. Hus cangkeme lah. Lah iso uga gejala bisu lho penemban menika. Ora. Inggih kados pundi penemban Durna? Ngene ya penemban. Inggih. Ing ngarep sadurunge aku ketemu kelawan jeneng Mara Sang Begawan Kesawa Sidi. Oh, rasa pangrasaku kuwi anane mung cubriya kelawan sira. Cubriya liripun kados pundi? Ning atase kowe kuwi madeg brahmana ngedeke pertapan. Ana ing pertapan Kutha Runggu kamangka gunung Kutha Runggu. Yo areng-areng ing pertapanmu kene iki. Iki kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Mekaten. Iya. Inggih kula piyambak ugi ngrumaosi lepat. Penganggah kula wekdal ingkang caket kula badhe sowan ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana, kula badhe nyuwun nidi palilah. Dhateng ngarsanipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nyuwun dipalilah nggen kula ngedekaken pertapan Kutha Runggu menika. Ya. Ah, mula blakasuta wae blakutang terus terang. Prasaja apa anane aku matur karo kowe? Aku ngendika kelawan sira, Sang Begawan Kesawa Sidi. Ing ngarep aku cubriya karo kowe, aku sengit karo kowe. Merga sepisan kowe ngedeke pertapan iku ning wewengkon negara Ngastina. Kowe tanpa njaluk palilah anak Prabu Duryudana nanging bareng aku nyumurupi kridamu, aku nyumurupi kawruh lan ngelmumu. Oh, aku ngrumangsani yen to Begawan Durna ki ngelmune durung ana apa-apane yen to tanding lan bobot ditandingake kelawan Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ngelmu iki durung ana bobot timbange apa-apa. Ampun ngaten penemban. Ora, iki lahir batin. Merga saka nggonku nyumurupi marang luhuring kawekasanmu, dhuwuring ngelmumu lan okehing kawruhmu penemban. Inggih, inggih. Mugi Gusti ngijabahi menapa ingkang dados pangandikan paduka. Iya. Pengangkahku nggonku sowan ana ning kene iki aku arep nggunakake akal, aku ora arep nggunakake akal. Katite aku wis nganti marang iki siswa kinasihku Nalendra ing bali rante. Sapa? Sakra Sangkara. Ya. Anak Prabu Sakra Sangkara. Iki tak kanthi mergo iki mengko ngawekani yen to ngasih kowe mberguguk ngutha waton. Ora gelem tak tundung. Ora kena takjung kan Srana Aris nggonmu bakal tak dawuhi mbubarake pamyatan kene. Iki bocah iki mengko sing bakal ngawut-awut pertapanmu. Wani ye. Inggih, inggih. Nanging kabeh kuwi tak wurungake, Premban. Kabeh kuwi tak wurungake. Mergo ngene, aku ngrumangsani. Oh, anane kowe madeg pendhita ning pertapan kutha Runggu kene iki cetha bakal gawe tentreming kawula dasih. Inggih, inggih. Ngaturaken gonggeng panuwun nanging sampun ngantos keduwung lan keladuk anggen paduka ngalembana kelawan ingkang abdi. Aku kira ngalembana, aku kira ngalem kowe. Oh, aku kira mbombong atimu. Nanging sing tak aturke iki apa anane saka sakjroning atiku aku tulus lahir lan batin ngono Premban. Inggih, ngaturaken panuwun. Lah, gandenging pengangkah aku ki arep ngrusak kanon pertapanmu nanging ora sida, gagar wigar ora entuk karya. Tak wurungake mergo aku ki ngrumangsani, aku ki saya tuwa, aku ki saya sepuh. Nggonku madeg brahmana jeneng urip ngono mucuk. Ora kok saya begar, saya begar. Urip ngono saya ciut, saya ciut. Mergo ngelingi wong kuwi bakale mati ngono. Inggih, inggih. Mula kang saka kuwi aku ngrumangsani lan aku ngalah. Marang apa sing dadi dawuh anak Prabu Duryudana. Mengko aku tak sing matur yen ana dosa lupute aku sing nyandang. Lajeng sak mangke paduka badhe paring dawuh menapa? Awit kula sampun saged nampi pangandikan paduka Sang Tapa Begawan Durna. Wigatosipun lan pengangkaipun rawuh wonten mriki menika namung badhe nundung dhateng ingkang abdi. Menawi kula estu lepat kula sagah menawi kula kedake sah saking pertapan mriki. Ora sah, ora sah. Kowe ora sah lunga saka pertapan kene. Mekaten. Iya. Nanging ana syarate ya Penemban. Wonten sarananipun. Iya. Kowe tak keparengake sarta kowe mengko rak ya mesti bakal dikeparengake dening ngarsane anak Prabu Duryudana. Kowe dikeparengake madeg brahmana ning pertapan kutha Runggu kene. Ana syarate ya kuwi kowe kudu bisa masrahke wujuding kanugrahaning dewa. Ingkang sakmengku anak Prabu Duryudana wis antuk sasmitaning Jawata. Kelamun ta bisa kuncara anjayen bawana sartane kamuktene bakal pinardawa lan diparingi langgeng saka ngarsaning Gusti Ngakarya Loka. Waton Nalendra Ngastina kedunungan kanugrahan ingkang bakal ditumedhake dening dewa kang aran Wahyu Makutha Rama. Lah, ngene ya Kesawa Sidi. Gandeng iki dadi syarat srana nggonmu bakal lumaku sakteruse, nggonmu bakal medharke ilmu sakteruse, nggonmu mapan ing pertapan kutha Runggu. Oh, kowe gelem, kowe gelem masrahna, pasrahna wujuding Wahyu Makutha Rama ngersaning Sang Begawan Durna. Kesawa Sidi. Iya jagat pangestungkara. Hung bawana langgeng sinunggita tanawrat nggon mangke Penemban Durna. Kesawa Sidi piye? Kula badhe matur wonten ngarsa paduka. Iya. Kula badhe matur menapa wontenipun. Kula mboten badhe damel-damel, kula mboten badhe atur dura. Iya, tak kemerangake. Ingkang nami kanugrahan utawi wahyu menika mboten saged dipun suwun. Lho, lire piye? Ingkang nami wahyu menika mboten saged dipun suwun saking ngarsanipun Gusti. Awit wahyu menika badhe tumedhak dhateng sinten namung nderek saha sumarah ugi pasrah dhateng ngarsanipun lan keparengipun Gusti. Ya, aku ngerti. Langkung-langkung kok pun suwun. Wahyu menika menawi mapan wonten salah sawijining raganing titah, kamangka titah menika lethek utawi wadahing wahyu menika reget. Wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak anggenipun mapan wonten raganing titah ingkang dipun panjingi wahyu utawi kanugrahan menika kula wau. Salajengipun kula aturi mamas lan kula aturi mirsani saha kula aturi ningali piyambak. Sinuwun Prabu Duryudana menika amit sewu lho, nuwun sewu. Menawi kula pribadi mestani Nalendra Ngastina menika nalendra ingkang watak lan pambeganipun menika tasih dipun reh dening nayakanipun. Lho, lire piye kowe matur kang kaya mangkono Penemban? Mangke riyen to. Menapa sepisan kemawon Sinuwun Prabu Jaka Pitana menika nate lan tau tate sambang kawula dasih wonten Praja Negari Ngastina. Menapa sepisan kemawon nate tetinjo dumateng karaharjanipun para kawula dasih. Kula mireng rembakipun pendak-pendak ngawontenaken pasewakan wonten Praja Negari Ngastina menika ingkang dipun pitados tetinju lan matur menapa kawontenanipun para kawula dasih menika mboten kok pitados dhateng diri pribadinipun Sinuwun Prabu Jaka Witana piyambak, nanging pitados dhateng nayakanipun. Nuwun sewu kula sebat kemawon asmanipun Patih ing Plaza Jenar inggih menika pun Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kamangka nuwun sewu menapa ingkang dados aturipun Patih Sengkuni menika dereng kantenan menawi leres, dereng kantenan menawi bener. Mekaten awit watak ing menungsa menika wah gingsir. Saiki bisa iya, sesuk bisa ora. Saiki bisa ora, besok bisa iya. Mangkono nggih mekaten menika ingkang dados pambegan lan watak ing manungsa limrah ingkang taksih kadunungan ina lali salah apes saha mati. Mriku ingkang sepisan menemban. Lajeng ingkang kaping kalih kula nyumurupi pambeganipun para Sata Kurawa menika nyuwun sewu. Mrika kula namung nuhoni dhateng kondhanging akathah ingkang sami nyebataken bilih Kurawa menika watak lan pambeganipun adigang adigung adiguna. Malah kepara wonten ingkang matur lan wonten ingkang ngabaraken bilih para Sata Kurawa menika satriya utawi titah ingkang wewatekanipun nista, watakipun angkara, budinipun candala menika para Sata Kurawa. Lajeng malih menawi babakan Wahyu Makutha Rama menika malah ingkang abdipun Kesawa Sidi mboten mangertosi. Kula piyambak dereng mangertos, kula piyambak malah ugi dereng pun maringi sumrap saking ngarsanipun para Jawata. Para dewa dereng paring wangsit dhateng ing abdipun Kesawa Sidi. Pramila sakmangke penemban, anggen kula saged atur wangsulan wonten ngarsa paduka menika, kula namung badhe nyuwun menawi estu Sinuwun Prabu Jaka Witana lair terus sing batin badhe nggayuh Wahyu Makutha Rama menika inggih kula aturi ajer pambeganipun. Nanging menawi mboten kersa ajer kang dados watak wantunipun, nuwun sewu kula kinten Wahyu Makutha Rama mboten badhe jenak anggenipun manjing wonten angganipun Ratu Ngastina. Langkung-langkung kok jenak kula kinten badhe katedhak kemawon tangeh kelampahipun Wahyu Makutha Rama badhe pun gayuh dening Nalendra Ngastina menika penemban. Sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango mango mangon ngilir wo sing duka cipta berbukti mandana alas berbukti mandana saras. Om Om Tidhemadereng kawontenan pertapan Kutha Runggu nalika semanten kaget kadarokasan Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ingkang rumaos den kilani jajanipun. Awit ngene Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi kang paring dawuh bilih para Sata Kurawa nyang Nalendra Ngastina Nalendra kang adigang adigung adiguna. Parandene mangke wataking Brahmana Sang Tapa Begawan Durna keduga bisa meper marang mubal babahe nganepson temah sidhem madaning pawiyatan. Kedadak kabeh ngalihipun Sang Hyang para cantrik manguyu jangga. Mangurmeng para cantrik sami alok lan nyebataken bilih wonten salah sawijining abdi kinasih ya kawula alit ingkang sowan minggah wonten pecrabaan Kutha Runggu. Nalika semanten tansah kejawi namung utusan saking kasatriyan Madukara. Nenggiat maja kinasih Sang Ki Lurah Semar Badranaya nenggih pana kawaning Karang Tumaritis nenggih Sang Lurah Petruk kantong bolong kadhereng ing rayi waragil nenggih Sang Lurah Bagong minggah wonten ing pawiyatan. Sinung mati, sinung mati jagat kinari. Among mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana ae ana bale lumut amre anggang awito dedenceng dencengan. Oh ihung bawana langgeng sinunggi tatana warat wela. Dinten menika kok pertapan kutha Runggu ning atasipun namung pertapan alit. Teka dipun rawuhi dening para priyayi-priyayi kondhang menika lho. Bombong kang tanpa upami saklebeting manah. Kala wau kula sampun nampi rawuhipun Sang Tapa Begawan Durna pandhita ing pertapan Sukalima. Lah sakmenika kula nampi rawuhipun menika rak mboten mangling Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Lan ingkang wingking menika pun Ki Lurah Bagong. Iya lah bombong kang tanpa upami sakjroning manah. Gong, hei. Aku awake dhewe wis kondang iki ning kene. Ah iya, ya alhamdulillah. Heeh. Dadi ora ndadak pitepungan. Ora. Engko arep nggawe gorengan pitepungan. Ora maksude kenalan ngono lho, Gong. Ora, apa wis ngerti karo awake dhewe ngono kok. Ah iya. Ya wis gek kono gek matur apa anane nek didangu nek ora didangu ya kowe sing dhisiki matur, Truk. Iya. Nun mangke Ki Lurah. Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Sarawuh ngandika inggih panjenengan Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Katuran kasugengan rawuhipun Ki Lurah. Jan mangke riyin. Mangke rumiyin menemban. Sampun ngantos kagungan solah bawa ingkang nglangkungi dumateng perkawis limrah. Ampun melampaui batas. Kula menika namung kawula cilik, kula niki mung kere, kula niki mung gedibal. Nggih, kula niki mung begondal. Kula niki mung kawula cilik, kula niki mung ponokawan. Lah kok panjenengan basa kalih kula menika lho. Kula sowan mriki ya sowan ngoten mawon utawa teka ngoten mawon mboten sah dipasake, mboten sah rawuh ngoten mboten sah ngoten niku. Kula niku ngrumangsani nek kula nganti kaya ngeten iki, terus nek mengke sirah kula terus saya gede pripun? Mongko iket ngomah ukurane padha kabeh. Nek ngantos kula nggadahi sifat sombong, ampun ngantos ngaten, ampun ngantos kula niki mung kawula cilik kok disubya-subya kaya pujangga ya, Gong. Heeh. Petruk niku kathah utange lho, Premban. Ampun basa kalih Petruk. Ndek utang kula 100 nole 6 e. Inggih, inggih. Nuwun sewu Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong kados pundi Premban? Kula basa kelawan panjenengan menika. Senajan to panjenengan menika nuwun sewu kawula, nanging kula menika ngrumaosi saderengipun kula madeg brahmana rumiyin kula ugi kawula alit kados panjenengan menika. Pramila tanpa kok kula matur basa dhateng panjenengan menika tanpa wonten sebabipun kula menika ngrumaosi lan kula ngemuti kula menika rumiyin nate tau tate dados jejering kawula. Ibaratipun kula nuhuni tetembungan kacang aja nganti lali karo lanjarane. Kula menika tansah nglebur tapa asta dhateng sinten kemawon sinasa menika kawula Ki Lurah. Mekaten menemban. Inggih. Pramila sampun ngantos kuciwa ing manah menawi kula basa kelawan panjenengan awit kula menika nindaken laku dharma kula ngemuti lelampan kula riyin ugi kawula kados panjenengan menika. Lah gong. Hei. Sip iki lho bagus. Apane? Pendhita sing wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ning ora lali karo mula bukane. Lah ngapa e? Panjenengane Sang Begawan Kesawa Sidiki mbiyen ya kawula cilik kaya awake dhewe. Heeh, terus panjenengane ora kersa nek ora basa karo awake dhewe mergo ngelingi panjenengane iki mbiyen tau tate dadi apa kuwi jenenge kawula cilik kaya awake dhewe. Oh, heeh. Mula kang saka kuwi awake dhewe ora apa-apa dibasani ngono, ora bakal kuwalat mergo kabeh iki wis keparenge Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ya alhamdulillah, Truk. Heeh. Ngono kuwi rak panjenengane arep mbuktekke. Mbuktekke piye? Sakwene iki awake dhewe rak mung urip keserakat terus to. Heeh. Urip kedelak-delak. Heeh. Aku kuwi lho mendina mung diuyak-uyak mendring. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 nganti arep nggih mangane kewuan. Ha mbok menawa saka ngendikane Sang Begawan Kasiden kuwi mau kuwi ya arep ngandani ning awake dhewe arep njlentrehake nek dhewe besok ki awake dhewe bakale dadi kawula sing utawa wong sing kepenak uripe ora keserakat meneh. Ya mbuh kaya. Lah mukti karo ora ki mung keparenge Gusti kok awake dhewe ora iso mestheke kaya ngono kuwi. Inggih menembahan kula tampi menawi estu menika dados menapa menika? Serenanipun lahir lan batin antawisipun paduka kelawan kula. Inggih Ki Lurah. Nggih. Lajeng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepedu paduka Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula badhe matur malih sampun ngantos kuciwa. Kados pundi? Kula kok nampi sembahipun tiyang sepuh menika ora kula badhe kuwalat. Lho, kuwalat liripun? Panjenengan menika gesang wonten ing alam padhang menika ora sampun dangu to Ki Lurah. Saderengipun kula linarakaken wonten ing jagat panjenengan menika sampun gesang, sampun mukti ngawibawa. Wiwit rumiyin dumugi sepriki panjenengan menika tansah pikantuk lan ginanjar yuswa panjang. Panjenengan menika bebasanipun sampun wareg ndahar gembalaning jagat legi asining kawontenan. Kula menika tansih lare wingi sonten kula nampi sembah panjenengan menika ora mangke kula badhe kuwalat. Weh lah, gong. Hei. Ngrumangsani karo yuswane le. Ngapa? Senajan to dheweke iki juragan, heeh. Ning ora gelem nampa sembahe kawula cilik kaya awake dhewe mergo ngerti nek awake dhewe iki wis tuwek banget kok ya. Lah kok jaman ndereke Sinuwun Prabu Rama. Rama sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya. Heeh. Karo Prabu sapa kae, Tru? Dasamuka. Dasamuka apa Dasawisma kae? Dasamuka. Dasamuka. Seprene ra isih urip awake dhewe ning ya wiwit biyen nganti saiki kok mung kere wae. Ya wis ora apa-apa. Mula pancen dharmane awake dhewe kudu dilakoni ngono kuwi. Heeh. Inggih, inggih. Lajeng keparengipun kados pundi? Kula ngaturaken sembah. Ampun ngaten, kula aturi nampi. Mboten kualat, mboten. Lahir lan batin Ki Lurah. Oh nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ya tak tampa sembahmu penemban. Lho lho lho, kosik-kosik kok. Ki Lurah Bagong kula ngaturaken sembah. Nggih penemban kula tampi dawah sami-sami wajar. Agi nang kene truk aku nampa sembah ing Priyayi Agung. Lah ngopo? Nang omah mung diasok-asokke bojo. Aku rak ngingu pitik to. Heeh. Usum udan rendeng ngene iki kandange rak mambune rak karuan. Heeh. Karo bojoku aku diunak-unak aku. Mambune iki lho tekan kamar. Wis, aku tuku sekam rong truk. Boros, boros ngono ya ora apa-apa, betak-betake bukti karo bojo. Ha iya. Kamarmu sing tok sekam. Kandang iki lho. Lah ya kowe rak turune ning kandang. Ngawur ora ya turu nang kamar karo bojoku ora. Turu nang kandange nek dinesane mergo konangan ya ta. Iya iya. Mesake ngono gong kahananmu. Wis ora apa-apa, wis tak lakonane ngene terus. Iya. Aku ki senenge gur nek dijak latihan, nek dijak pentas ki susah. Dicak pentas kredite mung liwat. Tekan omah wis dibegal e nganti sak tak rewangi njaluk amplop kosong. Ora kena ngono ki ora. Go Petruk padha kanthi raja sak sowanmu Panakawan. Lho, niki Penemban Durna. Iya. Rawuh teng mriki. Sekawet aku duwe wigati ana kersane Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Slamet sowan kula Penemban bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget kula pundi? Prayogakna. Sampun mboten kirang sekeca. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Bagong. Penemban Darna. Gong, Durna. Sapa? Durna. Ayo di ngapura klera-kleru karang prai rada suwe kaya terus dadi akeh laline. Ya ora apa-apa. Men sak ayak 6 yoja wae lali aku mau. Iya ora apa-apa. Luput kuwi ora apa-apa. Karang menungsa kuwi kedunungan. Ina lali salah apes lan mati. Uga sugih utang. Iya. Penemban Durna nggih wilujeng Penemban bekti kula kunjuk Penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Ki Lurah Petruk Kantong Bulung kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Man, kowe mau wis ketemu karo aku. Iya. Aku sowan mrene tok papak tak tampa pangestuku tampanana Anoman. Sampun sanget kula pundi? Ki Lurah Bagong bekti kula katur Ki Lurah. Oh Anoman, kowe mau ya wis ngenahi detaku. Iya. Aku tau naik rek iki genine gedene ra jamak-jamak. Asem ora mlekoto wong. Rek kok urupe semene iki lho. Mbrongot rai to kowe engko. Ya ora apa-apa kaya tenah alis kuntek engko ora. Menika malah rek ingkang mboten saged dipun colong. Ora iso colong apa? Wong Petruk dicilikke dicolong. Pun prayogaken lenggahipun kula Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak Man. Hi, para kawan. Para kawan Petruk Kantong Bolong. Padha kanthi slamet sak sowanmu Ponokan Petruk Kantong Bolong lan uga wong kentir Bagong. Gong. Sapa iki? Anake Durna ya. Ya Durna ki anake Mingsatama, patutan karo jaran Gembira Loka ya. Ngawur ora. Jaran Gembira Loka adoh tenan ora. Panjenengan sinten sinuwun? Aku Prabu Sakra Sangkara, nalendra ing bali lantai. Wah, Prabu Sakra Sangkara, Tru. Ah iya. Prabu Sakra Sangkara. Iya. Sembahmu aturna. Piye kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana para kawan. Sampun sanget ngen kula pundi? Bagong sembahmu aturna. Nggih, bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Yo, tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun kula pundi sinuwun? Nuwun sewu, Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Wonten dawuh nembah. Damel kejot ana sing manah kula wonten wigatos menapa sak mangke keduga rawuh wonten ing pertapan kutha Runggu. Nuwun sewu. Sampun ngantos sak mangke anggen kula badhe matur menika duna dungkap awit kula dereng dipun keparengaken matur. Sampun kula aturi wekdal merdika kewala Ki Lurah. Oh iya, nek ngaten kula sagah matur ngersanipun Sang Premban, kula aturi midhangetaken ingkang tetela Premban. Inggih Ki Lurah Petruk. Nggih. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Premban Kesawa Siding mertapan kutha Runggu. Dungkap angka kalih. Kula ngaturaken tebas siti sekul binuling ron kula pampun tepuk binun telepan kula nggih kula badhe matur wonten kersanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi rek nok non mekaten. Ora sah ngono kowe ta Truk kowe ora. Karep-karep sengguh kok ya. Ora sah sengguh. Ngeling ana derajatmu iki ming kere. Iya. Utangmu ro aku rong tok saur ora sah. Ora sah kakean pluntet-pluntet kowe iki ora. Iya ya, Pak. Ngono kok ora. Nemban. Nyuwun pangapunten mawi kathah lepat atur kula sak mangke anggen kula badhe matur menapa ingkang dados wigatos sing arembak kula wonten saning paduka Sang Pendhawan Kesawa Sidi. Kula menika badhe matur bilih anggen kula sowan menika mboten saking karepan kula pribadi. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Merga nek kula duwe gegayuhan niku wis cukup kula nggih harapan mawon, cukup kula nggih pengangen-angen mawon. Mboten kedah kula gayuh mekaten. Nanging sedaya menika kula mboten badhe kasembatan kula dumugi mriki menawi mboten wonten ingkang ngutus lan menawi mboten wonten ingkang dawuh lan Petruk kaliyan Bagong bilih kula kinansanipun sang pinandhita ing kutha Runggu nggih Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah sinten to ingkang kepareng ngutus dhateng Petruk Kantong Bolong, senes kok Bapak Semar, senes kok para Pandhawa. Nanging ingkang ngutusan kelawan kula menika inggih menika pun satria ingkang sakmangke sampun kondhang wonten ing jagat kagungan gelar lananging jagat lancuring bawana pengamak Tirta Gaya Teja inggih menika panengah Pandhawa satria ing Madukara inggih menika ingkang kasih Raden Arjuna inggih ndara kula pun Ndara Janaka. Mekaten Ki Lurah. Nggih. Lan Ndara Janaka menika paring dawuh kalih kula Petruk Kantong Bolong kowe sowana ning pertapan Kutha Runggu ngresaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu ka iya menika Wahyu Makutharama. Wahyu Makutharama, Tru. Iya. Arep ketrucun wahyu katentreman ngono. Heeh. Lah karang biasane Petruk karo Bagong metu kuwi nek lakon wahyu katentreman kok ya, Gong. Heeh. Sangget. Ah iya. Tumedhaking wahyu Makutharama menika badhe dipun senanani lan badhe pun lantari dhateng ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah pramila sowan kula menika penemban. Sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe sepisan nglebur tapak asta kok kalih nyadhong tumurun wahyu Makutharama badhe kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka. Wonten wujudipun wahyu Makutharama menika menapa kula aturi paring dawuh. Menapa wujudipun gendhaga ingkang isi tirta Makutharama? Menapa wujudipun pepakem? Menapa wujudipun cahya sumunar ingkang kaduga arsa manjing wonten ing titah mekaten. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya mijil dukanira sang Narapati. Oh penemban Durna menika Petruk iya. Oh, lole lole kentos waru gempal manyar-manyar duk neng drungkul wana alas dadi wana. Oh, ora mengko sike ya penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku. Keduga wani ngungkurke marang kang dadi palengganmu. Ya pilenggahmu keduga tak ungkurake mergo aku arep paring wangsulan kelawan menungsa sing sowan ana ngarepanku iki. Inggih penemban Durna kasumanggaaken nanging nuwun sewu. Menapa prayoganipun gandheng kula mriku ingkang nampi dayah utawi tamu menika. Pramila kula ingkang gadhahi wewenang paring wangsulan dhateng sinten kemawon tamu utawi dayah menika penemban. Ora sah, ora sah. Ora susah dadak kowe ketayalan maringi wangsulan kalawan Petruk Kantong Bala. Yo, cukup Begawan Durna wae sing keduga iso menehi wangsulan. Marang apa sing dadi panjaluke Panakawan iki? Mekaten. Iya. Yen menawi kula sumanggaken penemban Durna. Petruk, wonten dawuh nuwun. Nggonmu sowan iki kowe diutus karo Janaka. Iya. Iya, nggih. Jan kula niku diutus kalih Ndara Janaka ing Madukara. Petruk kowe sowanna nyadhong turun wahyu Makutharama. Petruk, wonten dawuh. Ngertiya, mangertiya. Mesti tuwa tandha pitakon sakjeroning atimu keneng apa lan apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing pertapan kutha Runggu. Lho, lah wigatine napa? Lah malah sakniki gandeng panjenengan pun sak pejago ngadu arep rembukan kalih Petruk lamang maring dawuh. Kok sajak panjenengan kok duka-duka nesu-nesu niku enten apa? Ati-ati lho, Truk. Lah ngopo? Biasane Durna ngono kuwi mung arep nantang-nantang. Nah wis nantang-nantang terus ngetokke Kurawa 100 budalan gleng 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 ngel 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 ngono kae. Heeh. Engko terus awake dhewe perang. Nek biasane ya kok ngono, nek iki engko mbuh. Kurawa kuwi mung gedhe akale tok kok akale cilik. Mung sak melinjo. Akale ngono. Petruk, wonten dawuh. Kowe aja malah omongan karo adimu. Nggih. Kowe diutus karo Janaka sowanmu ana ing kene iki diutus karo muridku. Nggih, nggih. Kula ngertos. Janaka kuwi siswaku. Biyen nalika dheweke ajar manah kuwi sing ngajari aku, sing maringi ngelmu babagan jemparing kuwi aku. Nggih. Kalebu iso duwe bojo saiki seprana seprene bojone ngendi-endi ana kuwi merga le maringi asmarandana panggendam. Guna kasantikan asmara tantra kuwi sing maringi Begawan Durna nganti tak lilani aku wadat. mung trima ngrabi marang jaran. Mergo aku lila ngelmuku dikukup karo anak muridku ya kuwi ngaran Janaka. Nggih, lajeng kowe ngerti ya Petro, lole lole ngarep mau ki jan-jane aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku Petro, aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku. Aku iki ora arep nesu-nesu ning ngarepmu, aku iki ora arep nesu-nesu karo sapa-sapa. Mergo aku rene iki arep nyadong tumurune Wahyu Makutara mau uga bakal tak aturake nang saning anak Prabu Duryudana sakurawane. Lah saiki ngene Petro, saiki ngene. Gandeng Janaka kuwi wis marambah makaping-kaping, wis bola-bali ora mung pisan ora mung pindho nampa kanugrahan saka dewa. Oh, njaluk kalodhangane, njaluk kalilanane. Janaka sagendhagan iku ora sanggayuh tumuring Wahyu Makutara ama Petro. Nggih. Jaja muntap lir krentab duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Oh, mengke riyen menemban we lah kok malah dadi seling surup antawisipun guru karo murid menika lho. Nuwun sewu. Ndara Janaka le paring dawuh karo Petruk kuwi mung merga kula niki abdine Ndara Janaka. Nek kula senes abdine Ndara Janaka tangeh lamun lan sengara kula bendipun dawuhi kalih Ndara Janaka. Lah nuwun sewu Wahyu Makutharama niku jlentreh napa Petruk iki ya ora dong, Petruk niki ya ora ngerti lho Bremban. Lah panjenengan niku ora mesti kemawon ugi dereng mangertosi Wahyu Makutharama menika wujudipun napa, bentuke kaya ngapa rak panjenengan dereng pirsa. Lah kok wonten sowan rawuh wonten mriki badhe nggayuhaken kanugrahan menika kagem para sata Kurawa. Nuwun sewu menemban, nuwun sewu. Kula tak matur napa wontene lho. Kurawa niku watake nista budine candala, pambegane angkara. Kamangka wahyu utawi kanugrahan menika badhe langgeng, badhe jenjem kang sarta jenak manjing wonten rangganing titah. Menawi titah menika resik lahir lan batine. Lah Kurawa menika laire kemawon reget apa melih batine niku nuwun sewu. Dewa ngendi sing keduga saguh, dewa ngendi sing kesdu, dewa ngendi sing kersa maringake kanugrahan teng para sata Kurawa. Mang mikir menembah. Manus maring jajalanan sekertaning bawana iblis lan astraya li benentang laut. Hi, Petruk kantong bolong. Lun. Petruk kantong bolong. Nuwun sewu menika Sinuwun Prabu Sakra Sangkara ingkang sajak badhe duka. Ya. Wah, menungso ora tatanan. Nreweteh ucapmu kaya betet sewu nembuk pategalan drwili kaya grojogan. Ning atase iki guruku iki sesembahanku. Ingkang maringi ilmu kawan nalendra ing bali rante ya aku ya Prabu Sakra Sangkara. Lah kok kowe iki kawula cilik derajatmu mung gedibal. Derajatmu iki mung wong kere. Lah kok kowe wani dlangap-dlangap ngina marang guruku ning ngarepanmu. Lho, sik. Sing ngece gurumu iki sapa e? Hah? Sing ngece gurumu iki sapa? Ora ngusik, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Aku mau muni kula wau matur Kurawa niku watake angkara budine candala pambegane nista. Niku. Kowe ngerti ora? Iki gurune sapa? Gurune para sata Kurawa. Lah, aku iki uga peranganing para sata Kurawa. Aku ora nrimake. Senajan to kowe ora ngina marang asmaning guruku, ning kowe ngina marang asmaning para sata Kurawa sesembahanku. Truk. Areng apa, Gong? Areng kisra. Weh. Nek ngomong apa-apa nganggo dipikir lho, Gong. Wis tak pikir ket mau e. Nganti tak rewangi ora ning kamar mandi. Lah ngopo? Banyune mati e. Aku ki mikir kudu kepiye nek iki mengko nganti enek lelakon apa-apa ning dalan. Terus karepmu? Ndara Janaka ki nek duka, nek nesu, nek temandang alus. Heeh. Nggunakake akale. Aku ya nggunakake akale ora kurang akal. Lho. Jare nggunake akal kok ora kurang akal. Amen. Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sapa Metro? Sokro Sangkara. Sokro Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Weh, lah anggepe kok. Oh, weh, lah mekutamu kuwi, mekutamu kuwi mekutan kodan to. Tukang Malioboro kok ngleleng. Lho isih ana cap regane. Eh Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe arep ngomong apa? Apa kowe kudu wani nrenggalange kridane Nalendra ing Bale Rante? Weh, lah aja kok kowe dewae tak tantang e. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Truk. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo, saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedeni? Ayo. Lu gandang dening aku. Mlarak metu jaba wani ye. Kowe nenggalangi kridane Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Suke kendel bondo wani, wis jelek nyawang. Laring jagat esming rembulan. Wis ora usah ngeci wis ayo metu jaba tak tandangi legane ngadi kok. Ayo, anggepe apa? Pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang sematu sarine tawang susuh angin nganti nggone madarna ngelmu kang sanyata mangkuliring kasarjanan. Anoman ya senggana wonten dawuh nemban. Perkara iki mau aja nganti jeneng sira melu-melu sartane aja nganti jeneng sira cawe-cawe. Ih, wis takon dawuh. Merga ndak rasa perkara iki mau perkaraning para Sata Kurawa kelawan Panakawan. Mekaten menemban. Iya. Yen to nganti panjenenganing sun ya aku nyumurupi dhewe utawa krungu aturing para siswa candrik liyane matur yen to kowe cawe-cawe perkaraning wong-wong iki mau aku ora bakal wigih ringa-ringa maringake pidana kelawan jeneng sira Anoman. Ih, wis takon dawuh. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala penemban. Ngapunten menemban. Kenging menapa Ki Lurah Bagong? Rokok kula kecer. Sesipun kecer. Nggih. Wonten pundi? Lah niki niki. Oh, teng oh niku teng mriku. Ah niki rokok kula. Oh, wonten sak nginggiling padasan. Nggih. Lah kula wau rak wisuh riyen ta teng mriku. Nggih, nggih, nggih. Pun nggih penembahan pareng. Inggih, inggih Ki Lurah Bagong nggih. Sik ya Man. Inggih Ki Lurah Bagong. Kok nglirak-nglirik rokok kowe? Ming rokok ora enak iki wis ya aja dijaluk. Mboten ya. Pun nggih penembahan pareng. Inggih Ki Lurah nggih. Mangkono ya Anoman. Ih ngestaken dawuh nembahan. Kok wangsul malih? Koreke nggih keri. Lali dereng kula jipuk. Monggo nggih kula dadekke siji yo niki napa rek kula. Ming rek murah kok. Nggih rek murah kan nek nganti niki barang sepele nek ilang dadi rebutan lho. Nggih. Riyen tau enten kok pengendang karo pengedram niku sewengi neng-nengan perkara rek. Nggih. Anoman kula wonten dawuh penembahan. Mara bubarna kang padha sibuk. Iki wancine wis manjer. Wayah bedhug. Jenenging senedya manjing ana ing sanggar pamujan yang sanggar pelanggatan. Nuwun ngestaken dawuh. Kepareng kula pamit madal pasilan penembahan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anoman kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pawiyatan. Wonten ing pertapan Kutha Runggu, prandering mangke Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Arsa manjing minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Tindakira Sang Begawan Kesawa Sidi lamun kacandra saking katebian candrane pindha jawata kairing widodara widodari.